Nek panitisan ki mau ya nalika aku kuwi sekolah nggih alam rame ki mau. Golek wis nang alam akhir ki nilaine piye? Lah 50 ke atas ya iso semebar dadi wit-witan, gegremetan lan liyane kuwi. Lek 50 ke atas bisa nitis lagi jadi manusia lebih baik. Pesen apa Mbah kalian jenengan? Iki nyetrapne kongkon resmi ajaran ya. Terus ingin suruh menegakkan Pancasila. Niku kepanggil langsung napa lewat mimpi Mbah? Langsung. Langsung nggih. Langsung. Mbah nek kepanggil Pak Karno pas ten pundi jenengan ten Alas Purwo napa? Lho nang Alas Purwo nggih. Termasuk Tanggulasri. Sukmo kalih roh niku sami napa benten Mbah? Siji. Beda nggih. Niku pripun? Sukmo niku pripun? Lek sing roh iki asline sing nguripi. Nguripi nggih. Sukmo iki sekabat 5. Kuwi sing diarani nafsu papat. Sing diarani sukmo iki nafsu papat alwamah amarah supiah mutmainah. Kuwi sukmo uripe raga. Berarti nek wonten tiyang kapundhut antarané roh, sukmo niku pisah Mbah. Ya bisa. Yes padha baline. Boleh ya piye ya le sukma ki mah ya iso ninggal mangkane nganti dadi jasad ki makan wadahe sukma atau jasad ki mah. Lah sukma ki wadahe sing nguripi. Raga wadahe sukma, sukma wadahe sing nguripi. Urip kan gur ngene iki to le. Mangkane iso njangka, iso ngrokok, iso ngomong iki kan urip. Dadi tinggal mlebu metu ya ra sida ngomong. Mangkane manunggaling kawula Gusti termasuk jumbuhe antarane urip karo sing uripi dadi siji. Mangkane enek unen-unen adoh tanpa wangenan, cedhek tanpa singgolan. Gambarane ngene, lek adoh tanpa wangenan cedhek tanpa singgolan ki ya. Nggih. Ki enek kopine, enek gulane, enek banyune. Lah lek wis dadi siji niki singgolan gak? Nyawiji, Mbah. Lah iya kan wis gak singgolan. Campur, Mbah. Lah iya lek mangkane lek wis sing diarani adoh tanpa wangenan ki angen-angene menungso sak donya lho. Oh, contone saiki sampean sing tau nang Amerika. Nggih. Wis paling adoh sampean nggih endi? Minggate ya yo. Malaysia sing Singapura. Endi sing paling adoh? Malaysia. Saiki bayangno Malaysia sret nggih kono teko ora saiki ae. Nggih dugi. Kuwi sing diarani adoh tanpa wangenan. Ya kuwi ya Gusti Allah. Lah lek cedhek ora singgolan. Tapi lek ora mlebu karo metu wis ra ndek angen-angen. Wis yakin walahi sumpah. Ilang ta nggih? Dadi ini kabeh kan samun. Mbah, niku kula wong suli male, Mbah, babagan dek wau antara roh kali sukmo. Kan wonten istilah manitis. Terus sing luweh. Lah saiki tembung tembung manitis. Nek saged manitis roe napa sukmo ne, Mbah? Ya kedua-duane. Kedua-duanya. Lho ngadae cara adae mangkane diarani pangeran iki pangengeran, Mbah. Antarane sukmo karo uripe mung dadi siji. Nek panitisan ki mau ya nalika aku kuwi sekolah nggih alam rame ki mau. Golek wis nang alam akhir ki nilaine piye? Lah lek 50 ke atas ya iso semebar dadi wit-witan, gegremetan lan liyane kuwi. Lek 50 ke atas bisa nitis lagi jadi manusia lebih baik. Kuwi wis pinilih le pisan. Ciri-cirine Mbah, yang nek manitis dados wit-witan, kewan, terus nek dados menungso malih niku
pripun napa mawon, Mbah? Ya saiki lek Mbah No bisa menyatakan ya nyatane Mbah No nganti guyu-guyu terus omong-omongan dianggap orang gila. Padahal Mbah No iki menjalankan yang seben. Wit-witan iki iso ngomong lho. Berbentuk manusia. Lah mosok Mbah No dijak omong-omongan gak nyawuri terus barang enek sing aneh iki ora guyu. Piyung menungso iso nglesat-nglesat ngene kok. Ora guyu kira-kira. Enek raine menungso terus apa sing selain rai iki kewan ngono ora kira-kira gak guyu kowe. Mangkane guyune wong gendeng iki ngono kuwi mang. Wis mesti guyu. Jenengan pas-pas niku. Kan diru lah kula mbok. Semrap nopo, Mbah? Wis macem-macem le. Wah, lek wis banter tenan kebuka cara indra keename ngarepan iki rame. Untung brayu mergo tiang kali. Dodo niku tangga mujur-mujur. Yes, penak pengen roh melek. Telung bengi telung. Wis pokoke pengen roh melek lek pengen ngimpi turu wis standar iki. Ya melek kuwi. Standar. Lah aku saandene jenengan gerengseng tenan ya le, pengen roh kahanan bukae gaib. Ayo dilatih. Wis telung dino telung bengi ya wis. Kelampan opo mbah niku, Mbah? Ya melek. Melek. Heeh. Niate kepengin roh bukae gaib. Mbah No siap bukane. Enten pasane nopo mboten, Mbah? Ya kudu ya dilantari poso to kowe. Lah engko terus nang alas Purwokono dadi ben aja nang kahanan rame. Nggih. Boleh kono ki ngene. Kowe opo sing ora enak? Sampat kok diru ya. Wong ayune enten. Mbah, saged jenengan criyosaken sekedhik, Mbah. Ten gini alam Purwo niku terus tiang-tiang kan wangker, Mbah. Niku pripun, Mbah? Ya lek nang alas Purwo iki kan ya wis kawentare keajaiban dunia ya, Le. Mangkane lek teko pahami Mbah No, jane ora lek diarani angker, omongi jalma moro, jalma mati iki tidak. Kuwi terbalik lek kok pahami Mbah No. Wong sing padha gelem laku nggih kono jalma moro, jalma sakti malah ande. Jalma moro, jalma sakti. Oh, ora mati malah nggih kono. Mbah No dhisik tau sakti barang dhisik. Mbah, saged jenengan niku diceritakan pengalaman jenengan nalika ten alas Purwo sing mboten saged jenengan lakaken ngantos sakniki napa, Mbah? Beh, kuwi lek dawa ya lele. Lek sekedhik mawon, Mbah. Cukup sekedhik mawon. Heeh. Lah ya perjalanane Mbah No iki oleh diarani kono ya wis ora umum, ya akeh wong perjalanan iki. Tapi nggih kono iki butuhnya teko omah nggawa bekal ya gendok-gendokan terus nggawa kloso turu. Lah lek Mbah No ya ora ngantuk ya turu nggih sor wit-witan ngono kuwi mau. Wis ora nggawa kanthi apa-apa. Lek trewis luwe tenan ya godhong sing ndi kenek tak pangan tak pangan. Pokoke manuk doyan Mbah No ora mendem ngono. Wis sing wis tak lakoni. Tapi kan ya wis gak ninggal wis gak mikir Mbah Wedok iki piye anakku piye kan ora le. Wis sampeyan ngemaske Mbah. Lami Mbah tirakat mriku njenengan. Ya saiki ora gur nggih kono tok ya wis ngalih rono ngalih rono nggih Pasuruan nggih Alas Bulu. Nggih andinge ijen. Dadine wis lawan. Lha lek wis dawa lek di rocehne ngono. Sing intine ya kuwi mau sapa ae iso kaya lakon kan Mbah No. Lek trai niating sun mlaku menyatukan alam dan penciptanya, lek urung iso ninggalne kahanan rame iki sik ngapusi. Ku iso fokus. Ku kabeh iso. Boleh dhisik Mbah No perjalanan tak tata dhisik omah-omah. Terus tak tinggal tahun-tahunan iki anakku luwe bojoku piye ora bisa. Gur fokus menyatukan alam dan penciptanya. Wis ora mikir kahanan rame. Berhubung wis balik, wis lulus ya wis balik isa iki dadi wong biasa nek. Lek dhisik dadi wong ra umum. Nganti nggih ngliyep ya
kan nenek wartawan ya. Arepe dimasukne manusia langka kan ngono to. Terus tak ancam. Mas, lek sampean kowe iki ngunggahne nganti mbok edit rono-rono kowe engko ora iso bali. Akhire kweden gak wani. Lek ra ngandel nyatakno aku kan ngono. Ampun namun terus bali. Wartawan loro. Maksudnya yo pamit. Mau diunggah nih, dijadikan sejarah manusia langka, nelo mas. Yo langka tenan le, isora klamben, gak soruit, panas kepanasan, udan-udanan. Lu saksi nih kira enek. Wes saiki juru kuncinya sih meger-meger. Enggak mesti belum pernah mbah saya menemui orang seperti mbah no. Perjalanannya mesti ngono gula. Udan-udanan mbah niku nggih. Masalah le. Yes. Sandene aku kon baleni nek gak sanggup ta. Tapi mboten ate sakit niku, Mbah. Mboten ate. Le saiki tekokno Mbah Wedok utawa saksine tangga teparu iki. Mbah no mulai dadi manten anyar nganti saiki nduwe sakite papat. Masur jarang nedhi. Oh, ndek enak iki. Pun rong tahun pun jel petang wulan. Mbah, waktu jenengan lelaku nate napa mboten Mbah di panggil luhur napa lewat mimpi napa langsung ngoten niku Mbah langsung sinten Mbah niku ya manggil Mbah Mbahku dhewe ya sing sing jelas terakhir iki ya Pak Karno. Pesen napa Mbah kali jenengan ya iki nerapne kongkon terus ne ajaran ya terus ingin suruh menegakkan Pancasila. Iku kepanggil langsung nopo lewat mimpi Mbah No? Langsung, langsung nggih. Langsung. Kuwi mulai 2012 ya ketemuku. Nanti aku entuk ajaran iki lek ku gembol iki 2012. Cara sing tak gembol iki jan lahir. Enteng. Mbah nek kepanggil Pak Karno pas ten pundi jenengan ten Alas Purwo nopo? Lho nang Alas Purwo nggih. Termasuk Tanggul Asri, Purwo Asri. Kuwi gapurane Alas Purwo nggih gerajakan ngono. Lah kuwi kan nggih kono aku kongkon bangun kuburane Tirta Samudra duwite kok teko paranormale Pak Harto. Basaipun. Lah aku wis gak ngurusi duwite pokoke kon bangun tak bangun. Ngantos lami Mbah ngomong-ngomong kali Pak Karno rumiyin nggih. Wis ora ya gur. Sekilas ngoten mawon nggih. Pesen ngoten mawon nggih. Makane lek nganti aku kan ditekoki sandene teko Pak Karno ki mati karo mati apa urip kan aku jawabane urip. Lah iki kan nek tak buktekne. Nggih. Boleh aku ya dicetuki kan. Nggih, nggih, Pak. Ya lek diarani mati kenyataane awalane kan ya dipendem. Katane sak wantune niku tasik sering dipanggil malih napa mboten, Mbah? Lek Mbah no niate iki kepengin cethuk ya iso cethuk. Tapi ya kudune Mbah no kudu iso nang mlebu nang alam roh lek. Lek alam ini iki ya enggak iso to. Wong kabeh nang samun. Lek pengin cethuk leluhur lek ora nang lek aran nang alam rame ini ya enggak iso to. Ya kudu mentep nang alam roh. Setan yang mlebu nang alam setan. Kabeh duwe alam dhewe-dhewe lho. Nek kados kula sak kanca niki Mbah, misale badhe kepanggil leluhur ke dalam pan apa mawon, Mbah? Ya saiki dibuktekne ya. Nggih. Lelek kepengin sandene leluhurmu sing wis ninggal kuwi ya disandingi carane di diundang, diceluk. Ya ngomong lek pengen roh terus dibungkoni. Ya kirim Gondoroso. Jadi sakit bang, misalnya kayak pulau sak konco ini baca. Saya ingin ini, saya usah rasa mikir kui dicek ya. Sing penting totonen tentang ekonomi dicek. Peno jombrancu lah, yes, tak dunga ini muka ekonomi ini kabeh podo lancar terus duwe kesukupan lagu telek-telek masalah kuwi ayo tak duduk ini ditinggal wis ninggal rame ini wis wani apa orang kuwi ora usah suwi-suwi setahun ngene kuwi
saiki sing penting tentang perekonomian iki ben toto siki. Ya tentang pasrah iki mulai saiki dikanteni sering pasrah terus njaluk budidaya iki dhisik. Bahkan ngangkat kuwi aku nyeritakne suwi kuwi lek tak jatenan kuwi urung sanggup gimana. Tapi tiang sana itu kadang malah kuali kok mbak. Kuali ini. Nah, patus tiang sepuh pada belajar waktu ini justru malah ekonomi kali keluarga ditinggal. Nah, kuwi nambah itu soyo kuwi. Ora malah memperkeruh suasana. Ora tanggung jawab. Masuk akal sing tak omongne karo Indra iki. Dadi nalika mbahno perjalanan wis ya aku kan wis ngomong sapa ae wis gak ngarani siji-sijine wong to. Nggih. Lek niat ingsun nang perjalanan lek sik urung iso ninggalne rame lek kandhek tengah dalan. Wis tak jamin kandhek tengah dalan. Mubadir bae. Iya jane ya ora lek sia-sia ya sithik-sithik tapi gak sida teko kan. Nanti lempar medenteng teko awali, gak iso tak nganti akhirin. Pedot tengah yang dalam.